Terima kasih untuk para fans Agnil Lovers. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Tetap dukung karya-karya Niken dan juga Mas Akbar. Terima kasih buat Agnil Lovers. I love you semuanya. 2, 3. Terima kasih buat Tante Jessie, Tante Risma dan juga Tante Iva. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. I love you buat tante-tanteku semua. Terima kasih. 3. Terima kasih untuk Tante Jessie dan juga Tante Risma. Semoga cepat ketemu aku, semoga pulang. Terus semoga sehat selalu. Terus tambah sayang Mbak Niken, support terus. Terima kasih. Karana tanpa palobi Adilara silas tuti sujono sarajono kelu Kakang Narapati Sugriwa kakang kula wonten dawuh sinuwun animbali kula pun Narapati Sugriwa padha becik saktekane Kakang Narapati ngabyantara mring panjenengan ingsun kakang. Oh inggih niskala hanggen kula ngabyantara sinuwun dene sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Rama Wijaya. Iya Kakang Narapati banget panariman ingsun agawe bombong gambira marawata suta-suta jroning nala ora liwat panjenenganing pangestuning ingsun tampanana wae Kakang Narapati Sugriwa. Oh inggih kawula pun dihandayanana kasantosan dosinuwun ketitik saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo wonten perkawis ingkang sinandhi wonten telenging ati. Kula saged hanggagapi mbok bilih sakmangke paduka nedeng hanggembol perkawis ingkang awrat mbok menawi magepokan kelawan Keng Garwa Rekian Warasinta ingkang sampun sawetawis lama utawi candra kacidra dening Ratu Angkara Murka nenggih arah Wanaraja saking Praja Ngalengka. Dosinuwun jimat pawunden kula menawi paduka sinuwun ngrasakaken gebak peperangan wonten negari Ngalengka kula Narapati Sugriwa sakwadya bala kula wanara saking Gwekis Kendha sagah dados cagak minangka tuwak mbrasta Angkara Murka ingkang dipun sarirani dening Prabu Dasamuka. Kakang Narapati semono kawigatene Kakang Narapati marang panjenenganing ingsun punika taksih dereng paja-paja sinuwun menawi dipun traju kalian lelabuhan paduka dhumateng kula. Nalika semanten kula Pancakara kalian Kakang Subali wekasan ngantos kula kecepit wonten wit asem dampit kula mboten saged mubah kula mboten saged musik menawi mboten wonten pitulunganipun Gusti lumantar uluran asta paduka sinuwun Rama Wijaya mesti kemawon Narapati Sugriwa sampun dumugi ning pralaya. Inggih awit saking lakon menika dosinuwun kawula sampun prasetya pejah gesang kula namung kula udhakaken dhumateng Sri Rama Wijaya Sang Marteng Jagat. Kakang Narapati Sugriwa kawula wonten dawuh sinuwun pancen bener ing ripelungguhan iki panjenenganing sun nampa jejibahan kang sinamperake pundak kiwa kang sarta tengen supaya njejekake keadilan kang sarta mbrasta Angkara Murka. Aku bakal ngluruk perang aning negara Ngalengka. Tekadku iki wis dudu perkara katresnan, nanging iki wis perkara kewajiban ngiras pantes memayuhayuning bawana. Nggih sinuwun, dapur kapasang ing Yogya kalujeng ngenu
menawi paduka ngresakaken wadya bala kula wanara saking Gukis Kendha sampun samapta ing gati sawiga ing diri. Benjang menapa ngluruk peperangan wonten Garing Alengka Diraja Sinuwun. Mengko dhisik Kakang Narapati kabeh kudu dipetung kanthi jangkep, diteliti kanthi permati, aja grusa-grusu, mengko mundhak keseluruh wekasaning kleru. Lajeng kersanipun paduka kados pundi Sinuwun? Mangkene Kakang Narapati, yen miturut pamawasing Kakang Narapati Sugriwa, sapa bala wanara ingkang pantes dadi utusan utawa dutane Sri Rama Wijaya kinen lumarap ana ing negara Ngalengka Diraja. Nak yenake marang kawilujenganing Nyai Rekyan Sinta lan uga idep-idep ngukur marang kekuwataning negara Ngalengka. Ngaten Sinuwun, kula gadah jago wanara utawi kethek ingkang wulesipun abrit tan asanes anak kula pun jaya anggada. Mangkono Kakang Narapati, lakar kados mekaten Sinuwun. Lah banjur aku nate sumurup ana wanara kang wulesing seta, ana kethek sing wulese putih. Kae jenenge sapa Kakang Narapati? Wah, menika punakan kula piyambak. Naminipun Anoman. Ning menawi paduka sinuwun nggugu atur kula ingkang langkung prayogi dados dutanipun Sri Rama Wijaya niku senes Anoman. Ning anak kula pun jaya anggada. Anggada menika larine sregep. Diperintah ngetan yo ngetan, perintah ngulon yo ngulon. Setengah 8 niku pun salin seragam. Tur mboten ate kok mikiraken biayane mboten ate. Ikhlas. Anakmu jaya anggada niku. Wah, benten kalian Anoman niku benten. Anoman niku seminggu saderenge pentas niku pun njaluk DP niku. Pun monggo. Ndahar atur kula kemawon Sinuwun. Yen pancen kaya mangkono Kakang, aku kepingin sowaning kethek putih sing jenenge Anoman kelawan si Jaya Anggada. Kinen ngadep ana ngaresaning sun nok nggih Jayanila kula wonten dawuh. Timbalana si Anoman lan si Jaya Anggada kinen ngabyantarana kene. Lho nggih dateng sendika mangestaken dawuh Sinuwun. Dening upamaning naka Dere putih bawa leksana lire bere putih mangkono lila leka indriya hangge ganjar saben dina mongko kantining tumuwuh salami mung hawa eling-eling lukitan ning alam kabdi odyaning dumehati kawula wonten timbalan ingkang hadhawuh Kanjeng Gusti Sri Rama Wijaya animbali kula pun jaya anggada. Semanten ugi kula pun Anoman Sinuwun.
Anoman lan jeneng sira Jaya Anggada kawruhanana. Dina sakmengko panjenenganing sun bakal ngutus duta kinen lumarap ana ing negara Ngalengka Diraja. Njajaki kekuwatane mungsuh lan ngiras-ngirus nak yenake kawuilujenganing garwaning sun Nyai Rekyan Warasinta. Wingi sinuwun Paratamtuke mawon kula Jaya Anggada sagah sumanggem jejibahan mriku. Prasasat anampi dawuh saking Sang Hyang Wisnu Bathara dewaning kabagyan dewaning katentreman. Kalilan kula nyuwun pamit badhe tumuju wonten ing negara Ngalengka dinten kari kalenggan sapangke disinuwun mengko dhisik Jaya Anggada. Jaya Anggada mengko dhisik luwih dhisik wangsulana apa kang dadi pitakone Sri Rama Wijaya kang tumanduk marang Jaya Anggada. Badhe tanget babagan menapa disinuwun? Jaya Anggada wonten dawuh pesanggrahan Mangliawan kene nganti tekan negara Ngalengka kuwi adoh. Jeneng sira nyaguhi dadi dutane Sri Rama Wijaya mbutuhake wektu pirang sasi Jaya Anggada. Nggih. Menawi namung dumateng negari Ngalengka kemawon, PP pulang pergi. Kula sagah sesasi sinuwun. Sesasi. Lakar kasinggihan Anoman kula wonten dawuh Sang Marting Jagat. Yen Jaya Anggada duweni kesanggupan jroning wektu sesasi bakal nggawa pawarta saka negara Ngalengka Diraja saiki balik jeneng sira Anoman. Anoman kira-kira duweni kesaguhan pirang sasi dadi dutaning Prabu Rama Wijaya. Ndun inggih kepareng matur dosinuwun. Mboten kok nama kula menika ngejloki rega dhateng adik kula piyambak mboten. Nanging kula sagah 15 dina utawi setengah sasi sampun beto kabar saking negari Ngalengka. Sinuwun, sinuwun. Jaya Anggada napa Jaya Anggada? Sareng kula petang-petang wektu kula sesasi niku kesuwen, sinuwun, kesuwen. Kula sagah minangka dutanipun Sri Rama Wijaya cekap 7 dina utawi seminggu. Seminggu Anggada. Nggih. Anoman kepriye? Nyuwun sewu sinuwun, kula jabel atur kula wonten ing ngajeng. Kula mboten namung saged 15 dina utawi setengah sasi. Kula malah sagah 5 dina utawi sepasar sinuwun. Sinuwun, sinuwun. Menawi Kakang Anoman jabel ature Jaya Anggada nggih badhe jabel atur kula. Kula badhe jabel atur kula ing ngajeng, kula mboten namung seminggu nanging kula sagah 3 dinten sampun beto kabar saking negara Ngalengka. 3 dina. Inggih sinuwun. Anoman kepriye? Menawi ingkang rayi Jaya Anggada sagah 3 dinten. Anoman saged 24 jam. Sedina sawengi sampun beto kabar saking negari Ngalengka. Weladara biangsa telek Kakang Anoman. Anoman mara maja mangayun. Senggono kula wonten dawuh tinimbalan Sang Marting Jagat. Waton sira teteken kanthi tekun mesti bakal katekan kang dadi sedyamu. Lho nggih sinuwun. Prasetya kula mboten namung bondo nanging nyawa kula badhe kula udhakaken dumateng jengandika sinuwun Sri Rama Wijaya. Aratu paniti sing Sang Hyang Wisnu, dewaning kabagyan, dewaning katentreman. Bagus. Enggal lumarapa marang negara Ngalengka.
kanggo nakyenake kawilujenganing Yayi Rekyan Warasinta lan didep-dep neter marang kekuatan negara Ngalengka. Uga aku titip yo Anoman, aku titip wujuding ali-ali ingkang ingaranan ali-ali Sotya Ludira wenehna marang Yayi Rekyan Warasinta kanggo tandha yen panjenenganing ingsun isih tresna marang Rekyan Warasinta. Mara coba tampan lenggan budhalo Anoman. Kula nyuwun pangestu Desidewi, pangestu Gumraja kaya banyu seduda. Muga-muga sembada ingkang jinangka, arahayu ingkang tinemu, basuki ingkang kaesti, gagah ingkang jinangka senggana, gandanya sakara gadung. Asalan padaring sinamung kandang suling Anoman ngidung kidung.
sarabaswa raro Sekali lagi Mas Arya. Ya. Ayo yo. Yo. Walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing denok diplong, anakku sing setinik-tinik. Limbuk. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Nganggo leren ora ketang nggo sak kemprangan ya ana. Ngono ya mak. Perkara lakon sing menguras energi. Oh iya.
lakon sing menguras tenaga mengko kena diarampungke ana ing sing arampungi limbukan ning sing luwih baku aku Kang Sarta kowe ngaturake apa to wigatine aku kelawan kowe sak rombongan sowan tinimbalan ana ing kene mangkono ya Mak pancen kapara nyata no iya angka sepisan ora lali ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murebeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa ya Nduk mangkono ya Mak kapara nyata ingkang wis malembarake keberkahan Kang Sarta kenikmatan becik nikmat sehat becik nikmat sempat becik nikmat iman marang aku Kang Sarta kowe sak rombongan nggih Moga tanpa nikmate pangeran aku Kang Sarta kowe bisa manunggal Kang Sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Iya ya Mak iya ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa? Kok wiwit sore ketok leh gayeng gumarenggeng to Mak? Iki adicarane kaya sing uwis-uwis no. Oh kaya sing uwis-uwis. Adicara tahunan agenda rutin tiap tahun adicarane apa ora ana liya ya kuwi wujud syukure para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Pengkol Desa Ngrami syukur marang nikmating Gusti ingkang murebeng dumadi yang dibingkai dalam rangkaian adicara bersih dusun utawa nyadranan ana sing ngarani sedekah bumi. Wo, adicarane bersih dusun nyadranan uga ana sing ngarani sedekah bumi. Pancen kapara nyata wujud syukure para warga masyarakat pepunden-pepundene awake dhewe kang lenggah ana ing dusun Pengkol Desa Ngrami Kecamatan Sukamara Kadipaten Nganjuk ya Mak. Pancen kapara nyata. Luar biasa. Ora kaya dusun Pengkol Desa Ngrami kok ngono awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata wis 3 tahun berturut-turut tanpa pedhot dalange ora ganti tetep awake dhewe sak Sanggar Seni Astabrata wah iya dusun Pengkol Desa Ngrami 3 tahun berturut-turut ora ganti awake dhewe tetep nampa kapercayan saka para warga masyarakat sumrambahe para pepunden-pepunden ingkang lenggah ana ing dusun Pengkol kene ya Mak. Pancen kapara nyata no. Luar biasa 3 tahun berturut-turut tanpa henti mula wis sak terpe wis sak pase awake dhewe ora ana tembung kang luwih endah ingkang kudu diucapake. Kejaba mung ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ngaturake terima kasih yang sangat banyak. Ngono ya Mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk marang sapa wae Mak ingkang angka setunggal katur pepunden kula pepundene awake dhewe nuwun inggih menika Bapak Kasun ingkang winengku kinurmatan Bapak Suyono ingkang sarta sedaya panitia yang ikut andil suksesnya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Sing dipandhegani dening ketua panitia kang den pangarsani dening Bapak Damiyanto. Bapak Damiyanto. Selaku ingkang mandhegani sedaya panitia no. Sumrambahe awake dhewe sak kanca uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Konjuk untuk seluruh para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Pengkol Desa Ngrami kang wis ora jeleh-jelehe kang wis ora bosen-bosene karo awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata ternyatane awake dhewe tetep pinercaya ketiban sampur kinen paring lelipur ya kuwi mengisi kegiatan adicara bersih dusun yang sudah menjadi agenda rutin tiap tahunnya. Ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuh Mak. Luar biasa pancen wis dadi adat Kang Sarta istiadat selain agenda rutin tiap tahun kang mapan ana ing dusun Pengkol Desa Ngrami kene kuwi yen wis kadung cocok karo dalang wis ora ganti pancen sing dipepuji ya kaya mengkono dhisik kocape sejarahe larah-larahe kene iki sing sering
Ya kuwi pepundhenku samargi Ki Harjunadi kang mijil saka bumi Anjuk Ladang kene. Oh ngono Pak Harjunadi. Saiki awake dhewe senadyan durung makaping-kaping lagi ping 3 nanging ora ana salahe, ora ana eleke yen awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Pancen jer kapara nyata mangkono kok. Ngestokake dawuh. Senadyan mau nggih, Pak. Wah, rokoke lagi metu, Nduk. Ya. Jam. Luar biasa. Dasare mau sore diparingi udan. Oh, ngono. Suwe ora udan, iki mau sore diparingi udan, luar biasa. Diparingi udan ora ketang, udane mung lewat. Iya. Udan aja ditampa kanthi negatif. Ning kudu ditampa kanthi jembaring dodo. Iya. Udan kuwi banyu kuwi simbol penguripan. Wong suwe nyatane Nganjuk dan sekitarnya kuwi ora udan kok mau sore. Pinaringan Jawa, pinaringan udan, Pak insyaallah untuk tahun iki, dan tahun-tahun ke depan sak rampunge adicara bersih dusun pengkol, pinaringan penguripan kang ayem kang sarta tentrem yo nok. Iya, amin. Amin ya rabbal alamin. Pancene sing disesuwun ya kaya mangkono. Luar biasa. Apa meneh lakone bengi iki manut dawuh kang sarta pangendikane Bapak-bapak panitia. Awake dhewe wis dipaket panitia. Lakone ora kena dinyang, ya kuwi Banjaran Anoman. Ngono. Ki lakon sing sangat menguras tenaga. Ngono. Wit sore wis rame, wit sore wis gayeng. Oh iya. Banjaran Anoman. Meratelake nek penonton pengkol kene para-para warga masyarakate ora mung penonton wayang ning uga penikmat wayang kang sarta pemerhati wayang ya. 3 tahun ki lakone Banjaran terus ana. Oh iya, Banjaran terus wiwit aku sepisan ji sowan mrene, kae nek ora kleru kae Banjaran Gondomono apa Gondomono Luweng lali aku. Kuwi ya lakon abot, lakon arang metu. Ya, Terus tahun kepungkur Banjaran Wisanggeni kuwi rada mayar. Oh ya, Ning nek bengi iki Banjaran Anoman kuwi ya rada arang-arang metu kuwi lakon sing angel. Angele mergo menguras tenaga. Oh, nguras tenaga. Dadi wit bedol kayon nganti engko bar jam 3:30 kuwi isine gayeng terus, rame terus, akeh perange. Lho iya, Dadi eman-eman penonton bengi iki sing kepareng mirsani kok mirsani ora nganti bar, ora nganti bubar, ora nganti tancep kayon, rugi no. Oh, ngono. Kok kira-kira engko bar limbukan wis sepi arep tak barne no. Oh iya. Lah piye? Sing ditanggapne desa bar limbukan nek sepi tak barne. Lah iya, Iya, iya ora dadi boyo pengopo. Ya sak bisa-bisa awake dhewe ngerakit lan nyanggit. Ora lali diimbangi wirid. Banjaran Anoman ya sak bisa-bisa awake dhewe ngeracik piye carane ben gampang dan mudah diterima oleh penonton. Tur aku mau ya rada mumet sore nok. Mumetmu perkara apa? Temoni karo panitia. Monggo iki rencanaku, ya to, Banjaran Anoman iki engko sewengi 3 lakon didadekne sewengi. Wo ngono. Siji, Anoman lair mau wis rampung. Terus lakon kedua sing rada dawa kuwi Anoman Duta. Terus engko menyura isuk-isukan kuwi arang ditokne, arang metu, arang dalang ngecakne. Iya. Engko dibablasne lakon Jayabaya. Sriaji Jayabaya ing Mamenang ya Kadiri. Oh, Anomane dawa umure dawa. Ngene iki ya ndonga lho, muga-muga masyarakat Pengkol umure dawa-dawa. Oh, amin. Anoman
Nganti Sri Aji Jayabaya. Wong aku nek ngantek golek cerita sumber ngantek tekok karo sing nyaran Mas Tiar kuwi ya. Sing sering anu kungkum ning Mamenang ya kuwi. Ning Kediri. Lah ya nganti jaman Kadiri, nganti jaman Kediri. Heeh. Lah kok mumete jane perkara apa? Mumete perkara iki nok. Panitia jagong aku. Heeh. Sik iki ben sindene munggah sik ya. Iya iki 2 tahun nih ora ganti bintang tamune tegese cocok kali cok. Hati-hati. Heeh. Kene lho Mbak, kene lho Mbak. Wis pas heeh. Lakone Banjaran Anoman ya to. Ya terus sindene nggawa jaran karo pentulane wis pas. Mergo Anoman kuwi pangembane Resi Mayangkara. Yang Mayangkara rawuh. Ngayem. Ya. Lah ya. Lah ya alah. Iya iki sing rada mumet aku mau ditemoni karo panitia. Yo ditemoni panitia piye? Gandeng 3 lakon dadekke siji to, Nduk. Heeh. Ya kuwi Anoman lair, Anoman duta karo jaman Sri Aji Jayabaya ing Mamenang ya negara Kadiri. Heeh. Lah Anoman duta ki pakeme wit biyen dalang Noma kuno. Kuwi Anoman duta iki mesti ana seri utawa adegan Anoman Obong. Anoman dibong. Heeh. Mergo Anoman konangan karo prajurit negara Ngalengkadiraja. Heeh. Lah iki mau sapa kuwi para panitia njaluk, Mas tetep lakone Banjaran Anoman. Ning kula nyuwun mengke Anoman ora usah dibong. Ngono iki ora mumet dasku. Wong lakon wit biyen Anoman duta mesti nganti obong. Kok kon ngilangi adegan obonge. Lah ya Lah terus wis sak mlaku-mlakune no. Ya wis. Pokoke ngarang ning dhuwur panggung ya. Iya, wis pokoke piye tetep Anoman duta dicakne, tetep Anoman duta dirampungne ning tanpa Anoman obong, tetep iso. Ya wis mbong kok piye dadine. Oh iya, heeh. Mergo jare para panitia ben kene ora ene obong-obongan. Oh, iya. Jek akeh ya para warga masyarakat sing mempercayai ngono kuwi. Oh, sih kira-kira ya sing ngomper-ngomperi ya sing nyaran kuwi ya. Ampun nganggo Anoman obong ke eyang Mamenang duka. Lah iya ora apa-apa ya wis sak bisa-bisa kok. Tetep dicakne Anoman duta ning nggon sesen Anoman obonge piye diowahi sanggite dimodifikasi cara menterenge. Wis mbung kok sak mlakune mikir sanggit ning dhuwur panggung. Iya, Mak iya. Alhamdulillah. Sing baku ndonga ya, Nak. Ndonga. Untuk sedaya para warga masyarakat ana ing dusun Pengkol desane Ngrami kecamatane Sukamara Kadipatene Nganjuk. Sarampunge seluruh rangkaian adicara yakni bersih dusun Pengkol desa Ngrami. Dusun Pengkol kene dadi dusun sing baldatun thayyibatun warupun gofur. Sial dangkal iso kabucal. Sukerta memala bisa sirna. Bebendura retu bisa sinapu dening lebu. Satemah anane mung ayem tentrem gemah ripah lojinawi kerta tata turaharja. Murah sandang lawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Amin amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah ingkang tetulung marang aku
Putri. Ya. Allah sesembahanmu rinten lan mong limang wektu kanggo mresta mungkar lan Sareng. nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang wektu Kenceleng seru kanca-kanca. Ya. Hop. Yo. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwwata illa billahil azim Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku ora ana daya linangkung kejaba saking Allah Kakung. Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan Sareng. nafsu. Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan Luar biasa, luar biasa. Sugo gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Ngono. Para warga masyarakat ing dusun Pengkol anggone ngrengkuh awake dhewe sakanca sanggara seni Astabrata wis pindhane kaya wong liya manjing dadi sedulur. Ngono ya, Mak. Awake dhewe lagi teka, wah wis disugata kanthi maneka warna dedaharan kang mirasa kang sarta unjukan kang mirasa. Ngono. Wis ana kok, Nduk. Madhewe lagi teka sing ngladeni aku ya wis ana khusus wanita khusus ngladeni aku no. Oh iya. Jan wayang menungsane ya kaya limbuk kaya kowe lho. Tak tekoni jare dudu wong Pengkol ning kulino pritil brambang ning kene. Iya, tak tekoni sapa jenenge Yud. Jare jenenge Bundut ngono. Iya, wah jan nganggo kebaya ijo ting bedhuwosel ngono kene. Iya, wah jan nyugata kopi. Mangga Mas Dalang. Iya, wonge gedhe suarane cilik ngono kae. Lah ya, kuwi saking lek tresna karo awake dhewe sak kanca. Lah ya, iki kepareng sowan komplit. Komplit ora komplit dikomplit-komplitke. Wo ngono ya, Mak. Senadyan iki kanca-kanca pengrawit akeh sing izin. Kanca-kanca pesindian ya akeh sing izin ning tidak mengurangi kualitas dan kuantitas pagelaran wayang kulit. Ngono ya, Mak. Sing banjeli akeh sedulure ya akeh. Dilalah kersane ngalah akeh sedulure ya ngene iki no. Oh ya, Nemangsaku sing beduk lagi pisan kok ya wis tempel galipel Mas aku. Ya
Ya sering nyusul awake dhewe ya. Wis cocok ae ya. Wis pokoke winginane ya wis tak WA, wis tak kirimi bedol kayon karo talu. Wis liyane ngawur Mas aku. Liyane ngawur mawon pokok. Jenengan pokoke sir bedhug pokoke jenengan sir nutuk-nutuk anten mawon ya. Iya, njaluk ngapura karo awake dhewe nek salah ampun diseneni. Wah, kula ora nate nyeneni yoga, kula ora nate nyeneni sinden. Apa ya? Lah nggih, sabar. Heeh. Nek inallah masobirin. Lah ya, kaya komplit ora komplit dikomplit-komplitke. Iya. Kabeh do sowan rene, Iki suwe banget lho nek dhewe keletan 2 minggu lagi pentas iki. Lah iya, rumangsane kanca-kanca kok ya suwi ngono ya. 2 minggu ning ora apa-apa. Suwi ora nyang, si ora tanggapan pisan wis diajar lakon Banjaran Anoman. Ora masalah. Lah iya, wong ya panyuwunane pancen kaya mengkono. Panyuwunane pancen kaya mangkono. Iki apa meneh usume wong lara, usume flu, usume wong matuk. Ha iya, Aku ki wingi ki rekake arep urip sehat no. Heeh. Wingi ki arep urip sehat to. Aku ki njajal mangan ki sarapan ora nganggo sego. Niru wong-wong sing jare dokter-dokter kuwi lho. Sarapan iki nggo ndok Jawa kuwi tak godhog loro. Lah iya. Lah kok tangi turu sesuke mripatku melentung kabeh. Lah ya mula mripatku sisih ki rada abang ki ya perkara ndok Jawa. Nah iya. Perkara ndoke iso ning mripat abang, perkara nggur sak ndoke lho ning mripat iso abang. Lah iya. Ya kesehatane wong beda-beda sing iso ngukur anake dhewe. Ya, iki sadurunge ngaturake tetembangan sing maneka warna kang sarta ngaturi bintang tamu Mbak Rinvi kang mijil saka Kutha Cethe Tulungagung. Luwih dhisik sak langgam sik nggo ngendhone swasana ya, Nduk. Ngono. Iki mawon pamundutan. Langgame kelinci ucul. Wo ngono. Iki aku kepengin Mas Heru Linanta sing keparang bawa. Wo ngono. Mengko langgame karep ben dipangarsani diayahi karo Mbak Yuku, Mbak Ririn. Oh iya, ya Mbak Ririn ki ya arang petruk. Iya. Nggo langgame Mbak Ririn. Iya, iya selain sinden sambene dodol salad. Iya. Dodol salad. Nek Mbak Ririn dodol salad, nek Mas Heru dodol suara. Dodol suara. Bener iki kula niku arep ngomong ngono Mas Ayam. Ya. Mangga niki kelinci ucil Mas Heru. Ayam. Aduh klinciku ucul mangka iku dadi katras nanku Katur dumateng sedaya panitia. Ya, ingkang ikut andil sing melu andil sukses lumadi ning pagelaran wayang dalu sakmangke katur Bapak Suyono, Bapak Pakwo, kang sarta ketua panitia Bapak Damyanto dan kawan-kawan mugi saged anuju prana karenaning penggalih. Iya, iya Mak. Dipun ajengaken Mas Her. Ngalor ngidul tapung gelang mongka cilik
raibo bunga rasaku yen mulih bakal tak pondo bawa kelinci ucul wis katur didawake langgame gawan kelinci ucul karaben Mbak Ririn kang mangarsani buka celuk karo berdiri pelan-pelan. Oh mangkono ya Mak. Kanggo salam pambuka utawa salam mukadimah ana ing sisen limbukan ugi katur sedaya para pamirsa budaya wabil khusus pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar Asta Brata Media. Terima kasih selalu setia menunggu kanggo kanca lek-lekan dasare malam Minggu. Wah ya. Mangga Mbak Rin kali jumeneng kalem-kalem. Ayo.